karepmu ngono. Arep ge. Iya iya nek ngoten lho jaman. Aja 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 aja. Jajan, jajan, jajan. Orang Mangga, putih mas, ingkang badhe dipun aturaken semoga. Bajaloran iki. Kali bajaloran. Ke jalu ke jahil banget kowe. Sar. Bajaloro, dados. Mangga mas. Bajaloro tanggung jawab mas. Sampun ki Bapak nggih bojo loronipun pamundutan ingkang sampun. Ah.